lupa like, komen, dan subscribe di channel YouTube-nya Mas Sunarja. Terima kasih. Wis kawentar sajroning nuswantara anggrembaka budaya bumi Jawa sangkut gumregut kadya benteng ingkang Yuk. Ya. Oh ya. Wai. Oh ya. Wai. Oh ya. Yuk. Oh ya. apa ingrisang seta utape wadya bala pindha putra samya musti sanjata bela bumi mardika Turangga Seto. apa ingrisang seta utape wadya bala pindha putra samya musti sanjata bela bumi mardika aping wadya bala sida obat saputra samya musti sanjata bela bumi mardika Oh ya. Yo. mangawur urangan pengarane kacurik pemadu mangsa tetap kadya putuwa urban ing turung doesti rakata ingkang bojo layu sate Yuk ya. Yuk. Oh ya. Empat pilar iku benteng ing nagara Pancasila dasare negeri utama Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ikatan Rakyat Dasar Manoa. NKRI iku nyata harga mati asas santi jiwa partai
iya sejati rawe rawe rantas malah malah butuh golobes kumpul bare sampeyan nanti ati Ayo ayo yo, ayo yo yo, ayo yo yo, yo yo yo, yo yo yo, yo yo yo. Oh ya. Yo. Yo, ya, Oh ya, yo, ya. Iya. Ya, yo. Bata elo sirama menyang Solo lele payung modho majen lalapan wong mati ora obah yen obah teni bocah yen urip golek duwe mana jamangan nongko mana duren campur mati tangi terasa wong tresno awak ra iso turu ngalor bali ngidul saiki amor serakum ana mewene depal ana karep saking golake karo bojo cintane sewale sabene jabon tewas tali rese duwe nonton ya kendang kabeh disawang ketoke ayo bareng dicincing blonang kabeh tapi tahu rasa pengen ndak bengi moro keplak dan jahe bareng wis petak banang bae iyo oh ya khas wasik Durang Seto Reseta audio konsisten yuk ya yo
ora kegunung imane ngawan ngapa sapinan mangupah Tuhan ake papan gunung pembanguning kutha saya sangkep Semarang indah kutha Semarang. Oh iya Waib. Oh iya yuk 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 yuk. Umandang ning bumi kita Nuswantara kang kalompo senine lan tradisi muda-mudi sanya caco tali wonto kesenian ajaran kepang Semarangan sorak rampak jurit kang megaturangga cekot reng dinas tengah trampil tata kerana babari sanding palakan Joko maju makut aning negara. Oh iya iya dang layu kayak tuyul dang batu dadalah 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 dadalah. Nanti ki mau yo tak goleki kok ora ketok. Ora ketok piye aku tekan kene jam 1 sing ra ono wong kok. Karang aku ki yo tak enteni wektune kok. Ngawang kene iki dirisik-isik ora ketok suarane entek. Lah yo kaburon. Jenenge sik yem sapa? Iki tur sini aku yo. Oh alah tur sini. Tarakku tuh kiyem kok. Aku tur sini asli saka Turangga Seta. Tenane. Heeh. Alah wingi aku ora ning Kidul Karangjati. Ora kira mau dolan. Dolan tenane. Alah karo sing gendut kae. Yo kan kakangku yo. Kakangku. Nek iya. Kang Pardi kae rono gendut ya. Kasih tukang parkir kayak kakakku tak goleki. Oh, goleki. Anu sono kan aja dicurigani. Oh, nang Kidul Karangjati kuwi. Aku dolan marang kakakku. Oh, iya. Ngene yo aku. Ya piye? Sore iki tekan mengko bengi iki. Heeh. Aku sak kanca Trangga Seta didhawuhi karo Mas Masyaallah. Oh, Mas. Karo Mas Kukuh. Ya kapore nganu ki kon regengake anggone kagungan kajat utahe perlu. Oh. Perlune ki ngetokke apa jenengane? Apa? Ngetokke. Ngetokke. Oh, ngetokke. Nyubetke. Oh, lairan. Waduh. Maksudnya ngetokke. Piye to tur karo tanggane ra ngerti. Ngetokke puser. Oh, ngono. Ngetokke puser tegese. Urung rampung mulai ngomong kok ya. Heeh, wong tekan barang kok. Heeh. Ngethok puser utawa bersihan utawa apa ya jenenge ya? Puputan. Nah, ngethok puser. Ya muga-muga wae didongakake
putrane sing nembe lahir diparingi sehat walafiat. Tembe mburi dadi anak sing soleh. Oh, kakung soleh. Kakung, heeh. Sing pinter mongge ilmu agama ngilmu umum bermanfaat kanggo bangsa lan masyarakat kiwa tengene. Bisa kanggo tepo palo primuda tumaruna dadi jagoning negara. Ngono ya, Yu. Iya. Lan uga muga-muga, heeh, muga-muga uga Mas Kukuh lan Kang Garwa sing winginane nembe lairan diparingi bakal sehat walafiat pulih kaya mau-mau ya, Yu. Sesuk nek nyupitke ya nanggap riyok meneh. Iya, kira-kira ngono didongake wae supaya Bagas Waras tekan dewasa anggone nindakake bebrayan bisa langgeng dadi kaki-kaki lan ini putrane dadi putra sing soleh. Lah ngono. Besok nak cupitan yo nanggap meneh. Iya. Akon kok karo Tursini yo. Lah medal duwe. Saiki ki aku ki mangkat dhewe lho, mbae kasar ki ora tau mangkat tok ki lho. Heeh. Kowe iki nyanggo apa? Iki aja ngono, jadi roro-roi. Sanggo apa nek? Nah. Aku nek plotrokno piye? Iki tak gajel kok yo. Tak gajel. Delok gorene tak dudute. Ya aja isin medhu Ganjel apa? Oh, rahasia iki. Cepet gorene tak dudute. Medhu. Apa aku medun? Ya aja iki rahasia. Ya aku kira wedok tulen lho Yu. Wedok tulen. Tenane. Ala biasane Laura yo. Ora, aku ki asli. Delok-delok tak delok iki lho. Tak napek lho. Pokokku simak. Gedhe nggonku. Bakak. Iki kenang-kenangan zamane Mbah Pan biyen gawe dulu iki lho. Heeh. Saiki Bapak ora tau melu srapo. Ya pancen kudu diuri-uri. Tak uri-uri muga tinggalane para pendahulu. Arang ana sing lanjut. Lha kudu terusake. Ya kepenggo tambah krembaka, tambah nyenengake. Syukur-syukur bisa tekan luar negeri. Iya. Go internasional. Akeh kae wis tau tak gawa ning Taman Mini. Taman Mini tahu. Terus Video Kesenian Jawa Tengah ya tahu. Terus DPKK Kabupaten Semarang ya wis tahu. Wah, kan ngendi-ngendi kok Yu? Iya mesti ondolan dulu. Ning kae terus ini urung metu kowe. Oh wes tapi kan durung berlaku utama. Durung mentel. Aku durung terkenal, aku cek cilik aku biyen. Nganuku yo urung gede ngene iki. Iya. Wes ngene wae iki ndak kesoren. Aku tak juga jadi lu kulit tak pamit ya Yu. Ayo juga kesel. Joget yo. Ayo joget cele. Jare cah wedok jogate pekakangan. Yo. Ya. Yo. Esok, bocah-bocah, ayo padha mulih. Moga-moga kabeh selamat ya. Ayo. Kasempatan suar kula tak konco dulu. Bareng demit. Nggih, nyuwun pamit rumiyin. Cukup penanggane dasanes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turangga seto. Iya. Yo.
Iya, wae, ya, yo. Budaling wadya kumura rumagang kirang-kirang sukadang kandang cumangga kakaku brata liru pernah usapap to siapa yo makarya angangkat karyaning praja murni kerto aja Ayo yo. Turaga seto. Ayo. Ayo. Ae. Ya. Wa ayo yo. Oh ya, yo, ya, yo. Sarane, kata bu ing lampah,
Satrio gugat. Ayo yo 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 yo. Marani sapa? Ya. Eh. Oh iya. Yuk. Prataruna angodiya sanes karamang sasamuning dumati marsudi ing kawra kang akeh gunane pisane sabadan tratena ana prataruna angodiya manis marak hati aduh gusti sanare wangi pati geni pitung dino pitung beni anjajah desa Melanggori kala mangsane pariwi gunung anjajah desa Melanggori kala mangsane pariwi sata dohe dalem alam nusantara ingkang adiluhung alas lan gunung-gunung. Sore
tetek kaya kalebo tolong was pantriting turangga ngestira kata hengkang sejak layo sepe ora kan ada saben wayah ra ono janmo kang nyoto wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryane lo ra ono nge katon sumunan uga nyang semake ora angger dewa kang nyatake nyi rara kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul nyi rara kidul kang jumeneng Ratu segara kidul yo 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 yuk yuk ya yo
Yuk. Ya. Yo, yo. Sampai goleh kayak kok dremis kayak piye nek bocah kuwi cah kok jalukan Ratyana risut biar sana awas tanggung kene ro goleh ya. Anak itu ramak sohen wengi nono wani mewah penggawe Allah gunane wong lopot ganihat temahana teratok maling arah totan wani perak hingga mami do pan sera no sore kebune kira jaiwana lembu yang ngombo godhonge yela elo dewe lolale ala kepukira sore kebune kira jaiwana lembu yang ngombo godhonge elo ya elola elo dewe lolale
lempuyang ngombo godhonge Yuk ya ai yo yuk ya yo yo ya awas mewan ciling serwangi